Pada suatu malam gitu. Ya wes, aja kenalan sih. Dulur, kenalno aku Robert Bayonet, biasa diceluk karo arek-arek Cak Robert, teko komunitas Luntas Ludrukan nom-noman Cap Arek Surabaya. Iki ya, lah ngomongno ludruk. Iki kan lak sing tak pahami sih ludruk iku awalnya teko memang perjuangan. Bedano antara kisah-kisah sing cerita-cerita rojo-rojo, terus ludruk gowo cerita-cerita pahlawan rakyat. Itu bener gak sih, Cak? Enggak juga sih. Enggak juga. Ya berawal ludruk ini hanya awalnya memang hiburan untuk menghibur masyarakat. Tapi ketika dalam perjalanannya masuk ke era-era revolusi kemerdekaan, ludruk baru digunakan untuk alat perjuangan. Lebih-lebih pada kayak mempengaruhi masyarakat. Cerita-ceritanya itu cerita-cerita kepahlawanan supaya bisa mempengaruhi masyarakat untuk melawan penjajah, melawan kolonial. Tapi pada dasarnya cerita-cerita ludruk yang perjuangan ini itu pun disinyalir ya belum tentu keasliannya, tapi memang tujuannya baik, yaitu untuk menumbuhkan rasa nasionalisme saat itu. Dalam perjalanannya pun ludruk yo macam-macam. Ludruk itu masuk di semua semua revolusi ya, semua sejarah ya. Kayak ngono sih. Terus sampai saiki lah sampean nulis-nulis cerita-cerita pementasan Luntas, iki yo cek berdasarkan keseharian masyarakat ngono iki ya. Iya, jadi awake dhewe iki ana sing memang menurunkan atau melestarikan cerita-cerita sing wis ana supaya gak ilang, yaiku cerita teko ludruk-ludruk konvensional kayak Sarip Tambah Oso, Joko Sambang dan lain sebagainya. Tetap maino, tetapi awake dhewe yo maino cerita-cerita sing memang benar-benar sejarah. Memang benar-benar sejarah sing memang benar-benar ono ceritane. Dan bisa dibuktikan kebenarannya karena kita memang berdasarkan sejarah. Kayak cerita Ujung Galuh itu memang ada sejarahnya. Terus cerita-cerita perjuangan seperti Matosin, seperti Letnan Agiat itu ono sejarah. Kayak ngono sih. Wila sebagai sutradara teko Luntas ya. Cerita apa sing sampean paling senengi ya? Paling tak senengi beranak dalam bubur. Sing paling tak senengi yo iki sih, lebih ke sejarah ya. Sejarah yang sebenarnya yaitu Ujung Galuh. Karena Ujung Galuh iki gurung tahu ono kelompok-kelompok ludruk sing gelem mentasno. Padahal Ujung Galuh ini syarat sekali dengan sejarah. Wong gak ngerti arti dari kota Surabaya. Wong biasanya beranggapan bahwa Surabaya itu berasal dari iwak hiu karo boyo. Padahal gak. Padahal itu cuma dongeng. Nah, yang kita ceritakan tuh cerita yang sejarah sebenarnya, bahwa Surabaya ini dari kata Curabaya, artinya terlepas dari bahaya, itu yang diberikan Raden Wijaya kepada pasukan yang mengusir tentara Tartar di tanah Jawa, di Ujung Galuh waktu itu. Lah iki ya, lah dalam pementasan Luntas kan rata-rata itu duduk aktor temenan. Beberapa toh. Iya. Kadang-kadang tambah arek sekolah gitu. Iya. Kenapa Luntas kok memilih sing duduk aktor temenan tambah? Soalnya gampang goblok-goblokan.
Makanya gampang atur-aturan yo. Gampang atur-aturan. Soalnya sisa itu biasanya keminter. Malah ngatur awake dhewe yo, lek aktor lho yo. Karena memang kebanyakan seperti itu ya. Sutradara ludruk atau pementasan ludruk ini dianggap remeh, gampang, nggak perlu latihan dan lain sebagainya, nggak perlu. Beda dengan pertunjukan teater. Jadi biasanya loh ya, ini aku gak menjustifikasi yo. Ada beberapa orang itu yang pernah ikut yang memang dari anak teater merasa di atas ludruk gitu loh, merasa aku luwih iso teko aktor-aktor ludruk. Apalagi pemain-pemain kita ini kan arek-arek luntas ini kan sebenarnya duduk wong seni ya, duduk seniman ya. Mereka arek-arek biasa, pemuda-pemuda biasa ya, kerja biasa, gak ono passion untuk ke seni pertunjukan. Karena mereka seneng aja, seneng ngumpul, seneng bersama-sama, seneng guyon nanggone ludruk. Akhirnya guyonan itu disalurno nanggone pertunjukan. Jadi lebih aku dewe gak tahu ngekei beban ke mereka. Kon kudu ngene, tapi dari perjalanan itu mereka akan belajar sendiri. Ya tetap dituntun yo. Jadi nanggone luntas itu gak ono latihan gerak, latihan tubuh, latihan dialog, latihan vokal itu gak ono. Jadi latihannya ya kita ngumpul, ketemu, ngopi, lebih ke sambung rasa yo. Podo ngrasakno saling mengerti. Kon ngerti aku ngerti awakmu. Nah iki sing diharapno nang ngene dhuwur pentas iku padha saling memahami. Soale ludruk iku memang dari asalnya memang gak ono naskah. Ludruk itu hanya skrip, alur cerita tok. Masalah dialog itu semuanya milio dialog seenakmu. Seenakmu supaya bisa nyampe ke penonton. Intinya seperti itu. Nah, tapi dari pertunjukan luntas pun demikian. Kita hanya ngasih skrip, alur ceritanya kayak gini. Nah, mungkin untuk supaya pertunjukan ini lebih menarik, biasanya tak tambah joke dari teman-teman itu, kayak ono joke iki, kayak ono guyonan iki lah. Baru dari materi-materi guyonan itu teko sutradarai. Nah, tapi kalau pengantar bahasane guys, kon enake ya apa ngomongi, karena tata bahasa sutradara mbek pemain kan durung tentu podo. Jadi ya wis sak karepmu lah, pokoknya intine ngono. Iku sih. Iki ya. Kan sampean yo main film apa sih nak sitkom lah yo. Sitkom. Terus penyiar radio. Terus apa tadi aktor sekaligus sutradara. Apa sih bedanya telu iki ambek ludruk ya? Antara film terus nak radio terus nak ludruk. Apa sih beda dadi aktor film aktor? Lek nang ngene film iku tantangannya paling mek acting. Lek sebagai aktor ya, tantangannya ya acting. Lek nang ngene siaran yo tantangannya biasanya nang ngene jam. Karena iki kerja jamnya kudu tepat. Lek masalah improvisasi, masalah iki karena kulino karena keseharian. Tapi ludruk ini lebih menarik karena wake tantangan nih. Wake tantangan nih. Banyak tantangannya. Lek kini mengendalikan mengendalikan cerita niku mudah, gampang. Soalnya dia bermain dengan pikiran kita sendiri. Ketika mengendalikan pemain ini sing memang sulit. Iya kan, ini wong biasa yo, kudu mau main lucu yo. Kadang wis dikandani kok meleset-sean. Iku biasanya oleh hadiah. Hadiahnya iku jancuk. Jadi arek luntas iku wis sekojangan yo. Jancuk matamu, goblok iku wis biasa. Justru ketika saya tidak melakukan itu, mereka garo. Aneh. Sak piro iki jago jago. Oh goblok, oh berarti saya kurung, berarti saya kurung pas. Ya, seperti itu sih tantangannya akeh. Ku yang neng jero, ku sing intern ya. Masalah angel ngajari, kadang wis diajari ngene sik bleset yo. Padahal dhewe iki gak sekedar komunitas kumpul terus acting, tapi kan ketika iku pertunjukan iku wis dadi kan
didelok wong ngono lho. Iki disajikno nang wong. Iki latihan sekaligus kan iki tampil. Dadi ojo ngremehno. Jadi kayak ngono sih, iku tantangan sing di dalam ya. Tantangan di luar itu akeh dengan apa ya minimnya atau gak ono nggon pentas kan. Reguler dari dinas pun yo terbatas. Padahal awake dhewe iki duduk ludruk juragan, ya dhewe iki ludruk komunitas. Artinya ludruk juragan itu kan tanggapan loh, golek tanggapan. Dhewe iki tujuane kepingin nyampekno, kepingin ngenalno nang ngene arek-arek enom, anak-anak muda yang akhir-akhir ini itu wis jarang ngerti tentang ludruk dengan perkembangan zaman itu. Dhewe ngelingno bahwa ludruk iki sik ono, ludruk masih ada, ludruk iki keseniane awake dhewe sing ojo sampai ilang. Karena di ludruk itu sakjane ada pesan-pesan yang disampaikan kepada masyarakat selain kebaikan. Lebih-lebih ludruk iki ya seni tradisine awake dhewe ojo sampai ilang. Iki jati diri bangsa. Ya kaya ngono, iku tempat. Terus berbenturan dengan apa ya, dengan senior-senior kita, dengan ludruk-ludruk konvensional yang menganggap bahwa luntas iki duduk ludruk, luntas iki nyalai aturan dan lain sebagainya. Tetapi perlu diketahui sadurunge awake dhewe gawe luntas iki. Iku dhewe mencoba untuk menelusuri sejarah yang sebenarnya. Dari literasi-literasi yang ada, kemudian nangone tokoh-tokoh sing apa ya, yang tokoh-tokoh yang memang kepingin ludruk itu berkembang. Ono memang tokoh-tokoh sing gak iso ludruk gak iso ya wis ngene iki. Nah, tapi setelah kita istilahnya awake dhewe simpulno lek meruntut dari ludruk itu sendiri. Ludruk itu ternyata berubah-berubah menurut zamannya. Zaman revolusi dia digunakno sebagai alat perjuangan. Zaman setelah kemerdekaan wayahe apa iku jenenge kaya wayane pas partai komunis iku rame-rame yo tahun 66 yo. Nah, ludruk kan juga digunakan oleh partai ini untuk apa jukuk massa tuh, selain untuk mengkritisi atau mengkritik pemerintah saat itu. Jadi judul-judulnya pun wis gak Sarip tambah oso maneh, gak Joko Sambang maneh. Tapi wis Gusti Allah mantu. Wah, kayak gitu loh. Gusti Allah duwe gawe. Oh, arahnya pertunjukan itu sudah hampir sama dengan teater, lebih ke sandiwara. Sandiwara iku sandi, wara iku suara, dan sing ono sesuatu sing pengen disampaikan ke pemerintah saat itu. Tapi terselubung dengan kesenian iku kan. Langsung kan jelas entek wis saat itu. Kemudian ludruk masuk ke Orde Baru. Ludruk ini digunakan oleh pemerintah saat itu untuk sebagai corong untuk menyampaikan program-program pemerintah. Makanya lek kidungan biyen lawas iku tentang kesehatan, tentang pembangunan, tentang pertanian, pokoknya tentang program-program pemerintah yang ada saat itu. Ngono. Lah dari situlah, lho kenapa saiki gak oleh berkembang? Reformasi harus berubah lah. Nggak tahu itu ludruk sebagai kembali lagi ke hiburan atau sebagai kritik sosial dan lain sebagainya. Ya wis, biarkan ludruk itu berkembang. Tapi kalau hanya kita dibatasi, ya sak munut tok, ya gak iso. Untuk mencari generasi ki ya angel. Kita ndak bisa menyamakan dengan kelompok ludruk yang lain. Nah, lek ludruk biyen kate mlebu ludruk iku angel, gak iso kon sembarangan mlebu kelompok ludruk. Paling enggak kon kudu ewang-ewang dhisik. Istilahnya ngawula. Mbabu dhisik. Yo ngresiki panggung, yo nyiapno kostum. Ya, kurang lebih paling enggak setahun. Setelah setahun kon dimaikno, gurung tentu kon peran utama. Figuran liwat tok. Ya kan. Lah arek saiki misalnya, kon melok ludruk dengan proses seperti itu, gelem ah. Lah gendeng aku kon ngresiki panggung, lah gendeng aku kon nyiap-nyiapno anu. Gak iso koyo ngono. Maka konsep-konsep
kaya ngono iku kudu dirubah. Meneh dhewe iki ludruk iki wis dikatakan terlambat untuk melakukan regenerasi. Nah, dhewe wis terlambat jauh. Dia terlambat atuh. Dhewe wis kehilangan pemain, generasi pemain yo kehilangan generasi penonton. Lah selama iku saat itu sing digenerasi iki pemain-pemain tok. Lho kan generasi pemain iki sing delok sapa katene? Wong wis sing delok iki wis males kok. Wis merasa itu zaman dulu, wis merasa itu jadul. Oleh alternatif kesenian-kesenian yang lain sampai akhirnya terlupakan kan. Akeh arek saiki ditakoni ludruk karo gak ngerti. Nah, makanya luntas dengan konsep kekinian sing gak ruwet-ruwet lah. Sing penting edukasi ini tersampai. Nah, banyak di ludruk itu hal yang sebetulnya kreativitas itu dipakem-pakemno yang membuat generasi penerus itu kesulitan. Apa gak mudahno gak apa-apa, ngono lho, mudah dhisik ae. Baru nanti dia akan belajar yang lebih sulit. Nek langsung mau kayak sing ngremo kudu ngitung dan lain sebagainya. Ya sapa sing iso kaya ngono. Molo terus kok gak duwe gamelan ngono lho. Ngenteni gamelan gak budal-budal aku. Aku ngenteni gamelan arek-arek iki selak wis gedhe wis gak ngerti lho terus tambane. Jadi sak mampuku, sak isoku ya. Sing penting yang jelas kita tujuannya ya supaya ludruk iki gak ilang karena saat itu sebelum ada luntas iku miris ketika ndelok ning THR iku penontonnya mek 5, 10, paling akeh iku 20 iku akeh. Karena aku merasakan yo sak pantaranku merasakan saat itu ya memang menjenuhkan ngono. Di masa-masa wis ono CD, ono TV dan lain sebagainya. Kene ngenteni mek lucune tok. Ngono lho. Ngenteni jenakane tok wong delok arek delok ludruk jamanku iku. Ngenteni lawakane tok. Ambek cerita. Nah, biasane ku arek wis kena ngarepe tok iku wis minggat tok. Minggat wis ngalih. Jula-juli kena remo ngitung, mari remo ngitung yo, mari ngono ngitung meneh. Terus ana bedayan, sora apa ya lho. Yo apik iku harus dijaga. Memang harus dijaga. Tetep kudu dijaga. Tapi ojo njaga iki tok. Dhewe kudu berkembang liyane. Kudu memberikan edukasi yang lain ngono lho. Dengan merangsang sadurunge aku nyuguhi kon jamu yo. Aku mau jamu gak gelem jamu. Loh, tapi jamu iki menyehatkan kayak kon. Ya wis tak kei sirup dhisik. Kayak sirup dhisik. Kan kayak ngono. Iki modern dhisik, biarkan mereka mengenal sih. Nek memang mereka benar-benar kenal, akhirnya mencari tahu tuh, ya apa sih mbiyen iki? Kesenian iki lucu iki, nyenengno iki. Ya apa sih mbiyen iki kok iso sampai ono kesenian kaya ngono? Ya ludruk iku mau. Jadi kene tetap ya benturan-benturan itu sih yang membuat tantangan buat kita. Tapi ya kita harus sembarang karena wong itu kan duwe rasa dewe-dewe kan, rasa seni kan dewe-dewe lah. Aku mau anggap keindahan yo, kon menganggap itu karya seni, ya monggo. Dan itu kan ya durung tentu aku merasakan karya seni lho. Ya wis gak apa-apa, pokoke wis aja saling menghujat. Ya kabeh ku duwe rasane dhewe-dhewe. Gambar iki apik, iki gambar iki menurut sing sijine gak pira apik ya. Kaya dhewe juri lomba iki lho, lomba mewarna iki lho. Kan kadang aku juri iku sing juri sitoke, "Wih iki apik." Iki apik soalnya duwe rasa dhewe-dhewe. Aku luwih seneng iku lek iki ngene, aku luwih seneng lek iki ngene. Lah iku lah kesenian iki duduk lomba, ngono lho. Ludruk iki kita berkarya masing-masing duduk lomba, duduk api-apian sapa sing paling hebat, sapa sing paling enggak. Ayo kita munculkan karya-karya iki supaya eksis terus. Jadi kena apa ludruk iku jarang dingerteni mbek arek ya, jarang arek ngerti. Soalnya durasi kemunculannya itu kan jarang. Coba ludruk itu tiap minggu ono, tiap minggu krungu, tiap minggu ono neng sosmed.
Apa sih ludruk iki? Apa sih ludruk iki? Nah iku. Makane awake dhewe ana kegiatan apapun wis ae pentas ae, pentas. Pokoknya bergerak. Karena ketika itu pun iku wis dari awal-awal itu Luntas memang begitu. Terus posting opo hal opo ae sehingga nanggone saat ini ning Surabaya ya orang akan mengenal ludruk ya ludruk Luntas ngono. Karo ya mungkin ludruk-ludruk lama sing anu, mereka nggak akan kenal dengan ludruk-ludruk arek nom-noman sing liyane. Padahal akeh. Ono GPS, ono Taman Hira, ono Marsudi Laras. Akeh sakjane. Tapi karena gak tahu muncul iku Luntas terus. Orang akan mengatakan ludruk ning Surabaya Luntas. Wong awam lho ya, wong umum. Kayak ngono. Iki Cak, kan wong-wong mungkin Cak Robert mungkin ya kayak ngene, tapi kan masa lalunya ya mengalami fase belajar. Lah, sopo guru pertama sing mengenalkan sampean pada ludruk dan ngajari sampean ludruk dan opo momen sing paling dikenang saat sinau ludruk biyen ya? Sing ngajari aku ya kaset. Pertama kali sing ngajari aku kaset. Kasetnya Abah Kartolo. Aku kecil iku seneng ngrungokno Abah Kartolo kaset-kaset lawasiku ya. Dadi sak ben aku budal sekolah iku tanggoku sebelah omah iki senengane nyetel iku. Wisuk aku budal sekolah iku karo nanelni sepatu iku ngono iku. Tak suwi-suwino sampe telat. Ayo nang budal iya sik ta. Tapi aku ngrungokno iku. Sore kok dhewe nyetel meneh aku nunggoni ngono. So ambek apal kan hampir tiap hari. Wes delok pertunjukan itu rasane seneng. Waktu iku ana tobong ludruk nang nggone Asam Rawa kono. Saiki wis gak ono, saiki dadi Polsek Asam Rawa iku. Biyen kono ana tobong ludruk iku. Tapi wis gak main. Hanya tinggal puing-puingnya saja. Cuman ono gambar apa niku aku tertarik ngono lho. Wah, iki ono pementasan apik iki. Aku sik cilik yo. Sik SD lah pementasan. Terus karena rasa dendam yo. Jadi nang nggon-nggonku ono pentas ludrukan kampung iku arek nom-noman iku aku gak tau dijak. Aku merasa mampu. Gak tau dijak. Sing dijak iki anak-anak wong sing duwe dhuwit to ya. Wah, dijak main. Wah, aku iki nang ngarep panggung karo ndomblonge. Ancuk awas kon ya suatu ketika kan ya aku kok sing main. Baru sekolah SMP aku mlebu nang ngene teater. Lah nang teaterku iku apike iku ngene. Jadi segala anu iku dikenalno. Seni tradisi iki termasuk teater tradisi. Kabeh iku dikenalno. Kabeh dikenalno. Jadi termasuk kesenian ludruk itu. Suatu ketika ono iku wis mari wis teater wis aku lulus tapi tetep ngelatih teater nang ngene sekolahan iku. Sono festival ludruk anak. Nah, festival ludruk anak iki karena aku waktu itu dadi pelatihne arek teater iki nekat. Wis saya nekat. Kerja sama karo arek-arek karawitan. Guru karawitan, ayo Carobet gabung. Ludruk iku mau lah. Aku iki belajare teko kaset. Di arek iki tak peksa gawe kidungan iki ya persis karo kaset iku. Batin gue ya janji aku maksa-maksa arek aku dhewe gak iso. Aku kudu iso. Arek ku iso akhire. Wis masih gradul-gradul nih zaman sakmono ya. Arek si SMP ya tak paksa. Iso dan dhewe ku juara siji. Waktu itu nangone lomba iku nangone Ahmad Yani iku nangone gedung biyen ana gedung Unimas saiki terus dadi Giant niku. Biyen kono ana gedung Unimas. Lombae nang kono juara siji. Dadi aku iki
Karena mungkin karena aku pinter ngelatine yo. Karena dia iku jangkep komplit iku sing ngrawit arek-arek ngono lho, sing ngrawit anak-anak. Terus pemainnya iku yo roto, banyolane iku yo enak, edukatif. Jadi bukan karena aku tapi karena semuanya, semua unsur iku menang juara siji iku. Lah teko kono aku termotivasi. Waduh Ludruk iki kapan? Cuman aku kudu ya apa kan gak ero ngono lho. Karena waktu itu si SMA aku yo. Aduh kudu ya apa iki Ludruk iki apa iki? Ludruk iki banyak perangkat tuh. Ono gamelan, ono iki ngitung aku dhewe gak entos ya sapa sing nguruki. Dari situ akhirnya aku sing nyoba sinau nang ngene. Awal iku Cak Pendi Dintak Tong iku. Cak Pendi terus Abah Kartolo. Cuman Abah Kartolo itu gak secara langsung yo, dikenekno ngene ngono to. Wah akhirnya yo iso lah, maksudnya ngerti lah, paham tentang Ludruk. Dan aku sih tetap berteater waktu itu. Cuman ketika tahu kondisi Ludruk itu yo nang ngene THR iku koyo ngono, aduh. Dan gak tahu krungu pertunjukan Ludruk. Akhirnya melok kelompok-kelompok Ludruk. Melok waktu iku nggawe Ludruk sempalan. Nah, saiki sempal kabeh. Ludruk sempalan iku. Cuman saat itu Ludruk iki gak gelem. Jadi karena usia kita rata-rata padha yo terjadi gesekan konsep iki mau. Ono sing kepingine konvensional, ono sing kepingine modern. Lah aku kepingine modern. Ditambahi apa ngono. Ono sebagian gak gelem. Akhirnya karena aku kalah suara, kalah akeh, aku mundur. Baru iku nggawe kelompok dhewe iku luntas iku. Luntas iku wis nekat, aku tak sinau ngitung. Sing remo ya ono arek-arek THR waktu itu wis nekat ae wis dhewe golek sejarah Ludruk ya apa. Jadi iku mau wis dalam perjalanan goleki Ludruk iku mau sejak wis mulai melok sempalan, melok Ludruk iku wis mulai goleki literasi. Jadi ketika mosok gak oleh sing ngene gak oleh sih. Oh, dhewe ngerti akhirnya. Oh gak kudu ngene, iki kreativitas, diterabas oleh iki. Oh iki diterabas oleh. Tapi aku gak serta-merta langsung anu. Ono beberapa iku sing tak takoni, sing kirane senior sing netral yo. Kaya Abah Kartolo. Bah, niki pripun ngene. Gak apa-apa. Oh, mboten apa-apa iki. Gak apa-apa wis terus ae. Sing penting ono remone. Ono hitungan jula-juline, ono ceritane. Oh, wes. Udah, tadi ono sing ngomong ngene aku gak peduli. Yang penting aku takon Abah Kartolo gak apa-apa, aku budal. Ayo aku ngeribun cerita-ceritane Abah. Iku gak serta-merta aku gawe. Aku ngomong karo Abah. Niki kula damel critane ngene. Tapi guyonane gak tak gawe. Kene duwe guyonan dhewe kan, cuman alur ceritanya mungkin sama koyo Jas Ontang-Anting, Riben, Dukun Seret Riben. Ceritane padha, cuman isi-isine, jula-juline iku siji lek ceritane memang padha. Ya jadi teko kono iku wis kenceng terus. Karo mengedukasi kita jadi gak pentas tok tapi yo ono program-program lain ya apa carane Ludruk iki iso dikenal arek enom. Kita buat ludrukan warung kopi, Ludruk Go to School, Ludruk Go to Kampus, Ludruk Go to Mall. Jadi malah saiki ku kaya mall gitu kan. Dia kepingin tradisi tapi gak jadul. Yo iku konsepnya awake dhewe iku. Ludruke
ya luntas iku. Karena secara tampilan pun ya kudu keren rek awake dhewe rek ojo beladus ojo dan lain sebagainya ya. Sampai kostum-kostum itu pun tak gawe semi cosplay ngono supaya ketika kita lek awake dhewe kepengin naik kelas yo ajine raga saka busana kan. Ajine raga saka busana lek sik awake dhewe sik gawe konsep lawas yo apa bedane ngono lho. Wong kan kadang kan delok dhisik ngene sak durunge materimu muncul. Delok modele yo misalkan aku ngitung aku sing gawe jin terus gawe sepatu boot kadang gawe jas gawe anu tapi dikombinasi dengan tradisi lah iku gak karena aku pengen gaya enggak aku pengen bahwa Ludruk iki iso tampil dengan keren lho bahwa Ludruk iki iso oke gak deso lho ya iso gawe sepatu boot ya iso ngerok model rock iso tapi ngitung ya kayak gitu loh seperti itu sih ajine raga saka busana awake dhewe pancet kaya mbiyen ya apa bedane soalnya wong sing didelok iku modele dhisik lek aku dhewe ya sembeladus ngene iki ya oke iki deh Cak apa old school lah pertanyaan lawas klasik harapan sampean pribadi digawe kebudayaan atau masyarakat sesuk itu piye ya? Yo harapannya apa ya pendidikan yang paling efektif itu memang budi pekerti ya budi pekerti ini lek wong biyen niku selalu disampaikan lewat seni yo, lewat budaya yo. Kayak Ludruk itu ada pesan yang disampaikan, kayak wayang itu ada pesan yang disampaikan. Ya harusnya kita lebih peka di situ sih. Jadi nek kepingin generasi ki maju, kepingin generasi ki luar biasa, ya ojo sampai lali karo budayane aja sampai awake dhewe iki apa sing luwih ngerti ya apa carane supaya itu tersampaikan ke mereka terutama sebagai apa ya pemangku kekuasaan ya karena ya apa tetap balik meneh bahwa kebudayaan itu ya kewajiban pemerintah untuk ngopeni selepas mereka mau diopeni atau tidak diopeni paling tidak ngopeni tempat yo terus memberikan fasilitas sajane ngono ae lebih di situ sih harapannya iku terus harapan kayak sesama seniman yo setiap konsep setiap pemikiran itu memang bermacam-macam mari kita saling support saling menghargai kita bangun kesenian di Surabaya ini dengan rasa handar beni. Apalah pingin goleki luntas nak sosmed Cak nang ndi ae. Lek kepingin goleki luntas apa? Baterai habis yo sik. Foto ya. Lek kepingin goleki luntas iku lek langsung live iso ben Sabtu nang nggone Rumah Budaya Rakyat. Iku Tobong Ludruk Luntas nang ngene Jalan Karangmenjangan 21. Lek kepengin ngerti info-infone nang ngene IG The Luntas Indonesia Official utawa nang ngene Republik Ludruk Indonesia. Wis. Pun ya rek ya.